kaya ngene iki piye? Wah, ya. Ora jumbuh karo kandhamu. Sampun ngantos ngembek. Panjenengan iki demang cekap kula nyatane. Kahanan kaya ngene iki piye? Kadang kula menika kula penggak tak bubarke rada ngabutuhan. Kula niku ben do bubar ora ana kahanan kadang niku. Mula-mula lho kowe kuwi kok sing marai mau ora kok piye kok mula-mula aku ora bubarke kok kae kok dadi marai ngene kok. Awak iki kok tangsa ngono wong loro kok tutu aku. Wis saya iki tenan. Kejatosipun menawi aben sarung menika kula kandhelaken. Mboten ngantos wingi antatus jojokan ditemak. Tembungmu kok yen kena tak lereni. Lah ngantase kowe kok mbubarke wong adu jagung nganti cabar. Piye? Mboten lan sawu ditemak. Awit wonten aben sarung menika wonten ingkang ngayomi tanggung jawab wonten ing tanggung jawab ana sing ngayomi. Sapa sing ngayomi? Heh? Sapa? Ngaten wonten ingkang ngayomi wonten aben sarung menika. Ingkang ngayomi ing baguse Sukoco. Sukoco. Paneni sapa wae tak waneni ning gandeng den baguse Sukoco lawani. Ane ngono Surajaya. Nggih. Sukoco ya bocah wingi sore. Kok isa-isane nganti cabar. Tuwa kowe, digdaya kowe kok wedi karo Sukoco. Ya, Sukoco menika putranipun sinten? Wonten putra panjenengan to? Aku ya ora wani putra panjenengan iki. Tak mboten kapsi Sukoco. Apa suramu rampung wingi-wingi ora aku ngaten. Nek kadang kapsi Sukoco, apa kok kepundi? Apa kan mantuk kali kapsi Sukoco? Kriwikan dadi grojokan. Urung tanurung cilik pocot kalgaku gede digantung nang alun-alun yen ati kedenangan Sang Prabu Wisela Kencana. Ning panjenengan sampun was Malang. Panjenengan baturi tentang pembendaripun wonten kagemangan. Kula badhe ngrampungaken perkawis menika mangke. Le arep iso tentrem bae kepriye Surajaya yen wis kaya. Ana nalar dinalar. Ana apa? Nek iki pun boten iso tindakan. Kula ora ngira babar pisan. Yen padha dono sing jenengan paringke kalih kula. Tinggi keluarga, tinggi anak-anak itu iki carane luwih patus. Kula boten nyono babar pisan iki. Ngono ya. Sekawe karepku kuwi ya kanggo mrajakke keluarga ya an. Kula mboten butuh praja nek kula ngeten iki carane. Kula wirang. Anak-anak nggih wirang keluarga wirang. Panjenengan menika ora praja ya, Pak. Sing kutune jeneng sepatu pawaluti ning para kawula kok dadi kaya ngono. Lakon ya. Isin tenan kula iki. Apa meneh Kasunyatan pelajaripun para padha ingkang sami
dadosaken baidah wonten ing kademangan. Menika wonten ing abdi sawung lan sak panggalipun Gusti. Lantas kitemah kanggo sampun malah sampun kadenganan perdesan ing Sela Kencana kitemah. Wis tekan Sela Kencana. Lantas mati. Kados pundi? Sakmenika kados pundi teman? Kula ingkang sowan. Kawan kulon berekaken. Enajen sekarwani cik. Bayangkan ini dari ugi putra putri dipun Kanjeng Siwun Sewa. Boten perlu kados mekaten. Kula sampun mangertos sedaya lelampahan ingkang dumados wonten ing kagembangan. Waktu-waktu mriki Dipun ngapunten Ndara. Sinaosa kados menapa? Nggih. Lelampahan menika panjenengan kula dodot tenan. Nanging kula nyuwun gesah. Mangke menawi dipun sawanaken wonten ing kraton Sela Kencana. Kula dodot sedaya kalepatan kula tenasu. sakmangke kula ingkang badhe matur wonten ngarsa Kanjeng. Nah, Kula badhe matur menapa wontenipun lan badhe nyuwunaken pengenten ugi sakmangke panjenengan dipun paringi pitutur. Iki sendika kali jatane wonten ing saus ingkang Bapak Galeng pengayu. Monggo boten kesuwen kula dherekaken sowan wonten ngarsanipun sang nggih. Kula badhe matur. Inggih. Kados pundi Ndara? Saestunipun kula sampun gadahi sambet tresna kaliyan ingkang putra. Pun Joko kaliyan. Menapa mboten klentu anggen kula mirengaken ngendika panjenengan dalem. Boten klento dikenal. Lan Nggih. Kakang Joko kaliyan menika ingkang kami ngertos wonten pundi papanipun dan kangge abenajeng. Menapa menika tasih sawon lan sanes-sanesipun. Mila sakmangke kula matur nyuwunaken pengenten-enten kalepatan panjenengan. Kula namung pasrah jiwa raga kula tenahi. Sinaosa kados menapa kemawon bebasan batang ditutup-tutup ana gandanipun dumugi pundi-pundi. Jer menika lelampahanipun tiyang gesang tenahi. Ing saestu Inggih sampun runggono kalepatanipun. kejawi renggono kula kapok ngomongno sepisan ji menika kemawon. Boten badhe pun maksud. Boten babar pisan. Menawi ngaten monggo kula dherekaken sowan wonten ing kraton. Monggo tenahi. Iya.
sampun nggih Prabu Sekarwani. Injih. Kahanan wektu dina iki kepriye? Kabeh wis padha suwana ngersani. Coba terus. Injih. Tepak nuwun pangapunten dalem. Iya, Prabu. Kula sowan sampun nganti Demang Ratu Anggara. Demang Ratu Anggara. Lan sampun ngakeni menapa ingkang dados lelampahan ing Watu Anggara. Monggo kula aturi ndamel. Demange Prabu. Demang Pradongso. Pradongso. Don, Pradongso. Demang Pradongso. Kowe sapa? Kowe sapa? kula Surabaya. Sing tak dangi Demang Pradongso Ratu. Kula Demang Pradongso. inggih kula suwun. Rumangsa kedubung aku dadi demang kaya awit saka pangertiku kowe iki deku apik ana nang. Inggih. Ning jebul nggonmu deku wong tak nggon nutupi lelapan sing ora bener. Piye sira? Punten dalem sewu sinuwun. Sakmenika Demang Pradongso sampun dipun sowanaken wonten sedalem wilu. Kawicaksanan kula aturaken sak wektaipun dhateng sampeyan dalem sinuwun. Parang munjuk sinuwun. Kepiye sira Pak? Karena sedaya perkaripun sampun cethuk. Demang Pradongso sampun nglenggono. Iya. Tindakipun sampun repat putri negari Silok Kencana Pramila. Piyambakipun dipun paring pidana ingkang laras kaliyan karepatanipun kinawon sinuwun. Jur pidana apa kan bakal dak paringake marang Demang Pradongso. Punten dalem sewu. Kados Sing awas panjenengan dalem paring pidana dumateng Demang Prabu. Menapa ugi waduh labetipun wonten ing Silok Kencana sampun ageng panjenengan dalem kedah ngagem kawicaksanan. kepareng munjuk depat kuncih papunten dalem. Sapa kowe? Kula Joko Galih anakipun Demang Pradongso. Joko Galih anake Demang Pradongso. Arep matur sakderengipun langsung ngaturaken suntun pabegipun. Yo tak tampa panas punika gen pintah patok inggih sangat anggen kula mugi ugi dados nuwun. Yo saestu Bapak kula Demang Pradongso lepat. Ananging kula pinangka anakipun nyuwunaken pangapunten saestu. Sinaosa dipun pidana kula nyuwun dipun entengaken. Injih. Piye Kula aturi menggalih. Kula aturi nimbang. Labuh labetipun Ki Demang menika injih boten sekedhik kepara malah kathah sanget saged majengaken negari wonten ing mriki Rama. Yo Paring munjuk sinuwun. piye Demang Pradongso? Menawi panjenengan badhe gawaken pidana menapa kemawon kula badhe sagah boten badhe silak amargi mengke upami dipun entengaken ndak kangge teka kula do Narapraja sanesipun kapejahana nderek sinuwun. Ora Demang Pradongso. Aku jejering pengayumaning kraton Silok Kencana. Ing kraton Silok Kencana iku ana tatanan kanthi bayangkarine negari kang padha tumindak. Mula dina iki sliramu tak kocok nggonmu dadi Demang. Piye? Sasampunipun Ki Demang dipun kotek kalenggan. Iya. Kepareng kula mas. Arep matur apa? Saestunipun kula sampun gadhahi sesambungan tresna kaliyan Joko Galih
inggih putranipun Kemang Prabu Angga. Sinapun duwe sesambungan tresna karo anake Kemang Prabu. Mila kula njejul pangapunten badhe gesang pembayaran. Yo kepiye wae yen pancen iku wis dadi kekarepan. Pun Rama bakal durungake apa sing dadi kekarepan. Punten dalem sing piye sira Rehne putranipun Demang Pradongso ing sakmangke dados putra dalem putra mantu. Rehne ing sakmangke kademangan ing Patronggo menika pungkam nalika saking kemanggih Rehne Joko Galih ugi gadah lelabetan wonten sedalem nanging wonten pandalem sepatu ing sakmangkenipun nyuri dhateng ingkang bapakipun sepatu ing mangke dipun jumenengaken wonten ing Patronggo. Ya bener. Perkara kuwi tak pikir Leres menika Rama, awet inggih Joko Galih menika ingkang dunungaken wonten pundi papanipun Ageng sampun menika. oh iya. Ya tak trimo nggih, tak trimo. Kula dina iki aku bangga banget. Aku bombong rasane ati. Ing kraton Sewa Kencana ana bayang-bayangane dari koyo dene sirah. Bisa mranotot kabeh perkara kang ana ing mantu ing Sewa Kencana. Mula dina iki ayo bebarengan sesanti Joyo Wijayanti. Tapi selamat Hari Bayangkara Republik Indonesia yang ke-80. Matur nuwun.